Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ila hadratin nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Wis pirang-pirangane minggu, pirang-pirangane akad praye. Niki ngaji ditutup nih malih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad amma ba'du. Bahwasanya di dalam ilmu wahdatul wujud ada bahasa yang meletakkan bahasa bahwasanya yang ada cuma Allah. Jadi yang ada cuma ilahi Rabbi. Pengertian dari yang ada cuma Allah itu bagaimana? Kenapa? Sesungguhnya yang bersifat wujud itu cuma Allah. Selain Allah tidak ada yang mempunyai sifat. Kenapa? Nah, keberadaan dari sifat ini menunjukkan suatu keberadaan Allah itu yang wujud. Makanya ketika orang itu cuma melihat di dalam kemanusiaannya atas keyakinannya yang ada, maka pada hakikatnya orang itu tidak tahu yang sesungguhnya. Kenapa? Sifatnya langit bumi saisi ini itu sifatnya itu fana. Makanya ada ayat wamal khayatad dunya illa mataul ghurur. Ketika kita cuma berkeyakinan kepada Allah, ketika kita cuma berkeyakinan kepada makhluknya Allah, maksud saya kayak gitu. Terus ketika kita cuma melihat adanya makhluknya Allah, dan ketika kita keseharian cuma bergelut dengan keyakinan kita keberadaan makhluknya Allah, maka pada hakikatnya kita tidak mengenal Allah sama sekali. Jadi rata-rata uang itu mereka mengenal makhluk Allah tapi gak kenal karo sing duweni makhluk. Jadi lah ngaji wahdatul wujud nganggo bahasa Indonesia ini kadang bahasanya keliru-keliru. Jadi ketika orang cuma melihat dunia ini adanya, maka orang itu tidak akan mengenal yang menjadikan dunia ini Allah ilahi. Makanya ketika dulu itu ada cerita bahwasanya ketika Syekh Siti Jenar itu diundang, Siti Jenar diundang ning pelungguane para wali. Jawaban Siti Jenar, ono Siti Jenar sing ono Gusti Allah. Ketika itu kembali lagi dengan mengundang Gusti Allah diundang, maka Gusti Allah itu gak usah diundang, wis ngerti apa karepe sampeyan. Terus akhirnya piye? Dengan bahasa-bahasa tasawuf seperti ini, dengan bahasa-bahasa seperti ini harusnya kan apa? Kita harus mengenal letak dari keilmuannya itu di mana. Maksudnya ini. Saat ini umpama dikupas, memang benar-benar yang ada cuma Allah, kita kupas. Ketika ditanya, Allah itu sifatnya wajib wujud. Allah sifatnya wajib wujud. Ya. Yang mewajibkan Allah wajib wujud itu siapa? Siapa? Yang mewajibkan Allah itu wajib wujud itu siapa? Otomatis yang ingin mengetahui keberadaan Allah. Terus yang kuasa berkata dan mengatakan siapa? Al-Kalam itu yang kuasa kalam itu siapa? Allah. Jadi yang mengatakan Allah itu sifatnya wujud itu pada hakikatnya siapa? Allah itu sendiri. Ketika ada sesuatu hal perkataan bahwasanya Allah itu wajib wujud dan Allah itu sifatnya wujud, berarti
Yang memberitahu siapa? Berarti yang bersifat al-hadi. Yang bersifat al-hadi itu siapa? Yang bersifat al-hadi itu Allah. Makanya banyak sekali yang ngaji di sini sudah lama ngaji tapi gak itu ilmu ini, tapi mereka itu ngerti ini. Karena apa? Ilmu dengan pengertian itu berbeda. Ngerti dengan ilmu itu berbeda. Makanya ada sifat al-alimu, ada sifat al-hadi. Jadi sifat al-alimu dan ada sifat al-hadi. Ono uang iku mekurti mengerti tok, tapi gak entuk ilmu nih. Jadi nalikane ngaji iku ngerti, tapi gak entuk ilmu nih. Maksudnya gini. Contoh nih. Sampai ngaji di kene. Ngerti sing di ngaji. Tapi kadang ngurung keporo itu ilmu nih. Nah, ini. Sampai mulai awal ngaji wahdatul wujud itu gini. Tapi kenyataan nih, ono ing atine sampean, ono ing rasane sampean ki bendinan sampean iki mau sing mbok wasi sapa? Terus sing mbok wasi apa? Otomatis kan kayak gitu. Jadi ketika kita mengaji ilmu wahdatul wujud, maka hati, akal dan pikiran tidak akan pernah mampu menerima ilmu wahdatul wujud yang kita kaji. Loh lah gak mampu terus aku ngaji karo opo? Ya iki. Jadi ketika kita ngaji wahdatul wujud, maka hati, akal dan pikiran itu harus dihilangkan. Kalau tidak dihilangkan, maka pada hakikatnya yang memberikan suatu pengertian atau hidayah nanti hati, akal dan pikiran. Padahal yang kuasa beri hidayah Allah. Jadi hati tidak ada, akal tidak ada, pikiran tidak ada, yang ada cuma keberadaan Allah. Kenapa? Yang membuktikan ada dan keberadaannya, yang kuasa membuktikan ada dan keberadaannya cuma Allah. Kita sebut asma Allah sebagai wasilah untuk kita menuju yang mempunyai asma Allah. Jadi saya akan menyebut Allah terus ya. Jangan diperdebatkan ini. Jadi pada hakikatnya hati, akal dan pikiran itu cuma mengaji dan tidak kuasa menerima hidayah Allah. Karena hati, akal, dan pikiran cuma mengaji, tapi tidak akan pernah kuasa menerima hidayah Allah. Karena yang kuasa menerima atau memberi cuma Allah. Kenapa? Yang memberi jelas Allah. Allah tidak akan pernah hajat atas makhluknya Allah. Jadi Allah itu memberikan hidayah ning sampeyan, gak butuh sampeyan nih. Allah memberikan hidayah nih sampeyan gak butuh sampeyan. Tapi sampeyan nopo hidayah Allah butuh pertolongan Allah. Nah, pertolongan Allah, Allah menolong makhluknya Allah menerima hidayah tidak butuh makhluknya Allah. Karena Allah sifatnya berdiri dengan sendirinya. Jadi ketika Allah ini menolong makhluknya tidak butuh makhluknya yang ditolong, maka pada hakikatnya keberadaan makhluk itu sudah tidak wujud atau tidak ada lagi. Kenapa? Seluruh rasa menerima atau yang diterima, yang memberi atau yang diberi, itu pada hakikatnya ketika dirasa keberadaannya cuma ada keberadaan Allah. Kenapa? Masih membuktikan keberadaan. Masih membuktikan keberadaan. Kalau sudah tidak membuktikan keberadaan, maka sudah tidak ada cerita lagi. Jadi kalau ono sing diceritakan. Ini ngaji wahdatul wujud seperti ini. Makanya pengkajian wahdatul wujud itu kalau hati ini masih diperadakan, pikiran masih diperadakan,
terus akal masih diperadakan, tidak akan pernah ada pengajian wahdatul wujud. Kenapa? Ketika ngaji wahdatul wujud itu wujud itu yang ada cuma wujudnya Allah. Selain Allah tidak wujud. Jadi ketika kita ngaji wahdatul wujud, sebenarnya yang ada cuma afdhalu dzikri falam anahu la ilaha illallah. Siri daripada zikir kita kepada Allah, ingatan kita kepada Allah, bahkan kita tidak akan pernah mengingat keberadaannya kita sendiri. Kenapa? Kita sudah menganggap diri kita ini tidak ada. Jadi anggapan kita kepada diri kita ini tidak ada. Ini berarti cuma mewujudkan yang ada. Siapa yang ada? Cuma Allah. Jadi sebenarnya, saya umpama anek contoh meneh. Nalikone sampean iki mau kesandung, sikile sampean kesandung. Terus ning kono otomatis lara. Sing tak takok nih. Catune karo larane tekone dhisik endi? Bisa jawab apa, Kak? Nalikone sampean iki kesandung, jeduk. Larane karo catune dhisik endi? Dhisik larane. Apa ya mungkin lak ora catu ki kate lara? Loh, ngopo kok mungkin? Wong ora catu kok lara. Nah, wong catu kok gak lara. Nah, saiki apa ya mungkin? Lak wong iki mu gak catu kok lara. Jelas jawabannya gak mungkin. Kenapa? Wasilah atau jalan untuk menuju loro ki catu dhisik, lagek loro. Ya apa gak? Tuh. Akhirnya krono sampean ki ngrasakne loro, akhirnya sampean weruh lak sikile sampean catu. Ya apa gak? Tapi aku takon, secara rasa. Nalika sampean kesandung, tak takon, catu karo lorone dhisik endi? Gak iso sampean dhisik endi ya lorone ya, catu karo lorone. Tapi secara ilmu jelas dhisik catune lagi metu lorone secara ilmu nih. Jadi makanya kalau kita ingin melihat zatnya Allah tanpa ilmunya Allah tidak akan mungkin. Kalau kita ingin berkeyakinan adanya Allah tanpa ilmu jelas tidak mungkin. Makanya Pak, ketika kita berkeyakinan bahwasanya Tuhan kita Allah yang ada cuma Allah, Allah itu sifatnya wujud, berarti harus ada ilmunya dulu baru mengetahui bahwasanya adanya Allah, kan ngono. Terus saya tanya, lho sing duwe ilmu sapa? Lho, ilmu karo Allah iki dhisik endi eneke? Lho, Allah kok dienekno? Makanya di situ ada kalimat, ada ayat laisa kamitsli syai'un, tidak boleh menyamakan Allah dengan makhluknya. Iki. Wis gak apa-apa wis adan dhisik ra apa-apa wis. Pun dilajengaken malih. Jadi sing ditakokne karo aku. Sikil iku lak kesandung. Satu karo lorone dhisik endi? Sing jelas dhisik catune lagek metune loro. Maksudnya aku ngene. Jadi ning kono koyet keterangan yang menjadikan dengan yang dijadikan seharusnya yang kita kenal itu yang mana dulu? Kan yang menjadikan kudune kenal dhisik karo sing ndadekno. Lagek ning kono kenal karo sing didadekno. Saiki umpama koyet keterangan. Sikile sampean niku kesandung jedes loro. Otomatis sing paling pituduh sikilmu catu iki kan rasa lara to.
Lah iya toh. Lah sing mbok rasakne gak penak, sing mbok rasakne, sing mbok gething iki catune apa rasane lara? Lho, enak iki ngaji Wahdatul Wujud iki kaya ngene. Ngene lho. Sampeyan kesandung catu sikile, sing dudohi sampeyan ki sikile catu iki rasa lara apa catune? Rasa lara dhisik. Waduh sikilku kok lara didelok tibake sikile catu. Berarti rasa lara iki pituduhe Allah apa dudu? Iya. Nalikane sampean kesandung misuh sing mbok pisuhe pituduhe Allah apa catune? Sing jelas rasane. Lah sing kuwasa paring weruh lak sikile sampean catu iki otomatis kan Allah. Dadi wujude rasa lara. Wujude rasa lara. Iki wujude sapa? Ketok apa gak? Gak ketok. Lah, umpama sampean ngrasakne, sing mbok rasakne otomatis sing ana. Sing ana iku larane apa Allah? Sing mbok rasakne larane apa Allah sing ndadekne lara? Bingung jawabe kon. Yo lek sampean iki mau nyekeli sifat wajib Allah iki wujud, berarti sakliyane Allah kan gak bersifat wujud. Berarti aku takon dek sampean, umpama sing kono Gusti Allah paring hidayah liwat wasilah lara. Moko sing nulungi wasilah nduduhake ana catu. Iki mau wujude sapa? Wujude Allah kan. Jadi wasilah iku makhluk Allah sing didadekne Allah, terus sing nulungi wasilah menyampaikan sesuatu hal tugas dari Allah untuk duduhke lak sikile catu. Iku otomatis krana pitulungane Allah. Lho, Allah ki nulungi lara. Iki butuh lara apa gak? Yo gak butuh. Allah ki gak butuh rasa lara nulungi ning makhluk weruh ning catune sikile. Lak wis Gusti Allah gak butuh karo larane, berarti sing enek iki lara apa Allah? Lah umpama sampean sikile catu terus sampean miso sing mbok pisui sapa? Sing mbok pisui sapa? Lah sing nulungi sampean miso sapa? Ya, sing nulungi sampean miso Allah. Sadurunge miso ning kono ana kersa. Lah sing duweni kersa langit bumi saisine sapa? Terus umpama sampean telaah secara rasa angen, pengertian, keilmuan. Terus ning kono sebenare sing ana miso, lara, catu, mlecor, kesandung, iku kabeh temuju ana ing wujud kang siji sing duduh ning keadaan utawa sing dudune yang menunjukkan suatu yang dituju. Maksudnya piye? Semuanya kan temuju bertujuan kepada sesuatu hal yang menjadikan. Loh, yang menjadikan loro, yang menjadikan lecor, yang menjadikan wasilah, yang menjadikan apapun yang saya ceritakan tadi. Itu siapa? Allah. Allah menjadikan langit bumi saisine. Iku apa butuh langit bumi saisine? Oh, enggak. Berarti lah Allah gak butuh. Berarti niku ana emong Allah wujud. Berarti langit bumi saisine iki didadekne Allah Taala. Allah butuh ning langit bumi saisine apa gak? Oh, gak. Berarti Gusti Allah dadekne langit bumi saisine gak butuh pitulungane makhluk. Karena apa? Makhluk gak kuasa nulungi. Karena sing kuasa nulungi sapa? Allah. Karena Allah iki wis sifate nulungi, maka makhluk iki gak iso nulungi. Lah makhluk iso nulungi berarti madani Allah. Lah madani Allah hukumnya apa? Kafir. Dadi sing nulungi sampean weruh ning sikile sampean mlecor iki mu lara apa Allah? Allah. Kenal ning Allah sampean. Lah kuwi sing ben asma Allah. Lah aku takon, sampean dhisik nalikane cilik sekolah dikenalne karo rasa lara apa dikenalne karo rasane Allah?
Rasa lara. Mulane saiki umpama sampean tak takoni kaya ngono. Keyakinan sing paling dalam secara tidak sing gak ngapusi aku. Sampean umpama sikile kesandung pertama kali umpama sambat, sing mbok sambati iki mu sapa? Lah sing mbok sambati iki mu kan ya sing mbok rasakne to. Sing mbok sambati iki sing mbok rasakne to. Lah sing mbok rasakne iki eneke sapa? Eneke Allah. Saiki aku takon. Sing ana ning hati akal lan pikiran sampeyan. Iki mau sampean sambat ning Allah sing dadekne lara. Tapi sing dadekne lara iki sapa? Lara karo Allah iki mau cedhek apa gak? Cedhek. Carane ngilangi rasa lara Allah ki carane piye? Oh gak mawi cara. Lah wis gak mawi cara berarti ning kono eneke wujude sapa? Berarti lara enek apa gak? Lah ndek kono lara gak enek berarti sing nyukupi sampean sapa? Lah Gusti Allah nyukupi sampean kenikmatan apa duduk? Nikmat. Tapi apa kok miso-miso kok nikmat? Ya kudune lah kesandung jeduk alhamdulillah kan. Kan kudune ngono. Tapi apa sampean weruh dununge alhamdulillah. Alhamdulillah sekabeh puji iku lillahi kagungane Allah. Dadi sebenarnya makna alhamdulillah pujimu marang rasa lara iku temuju ana ing wujude eneke Allah. Lara gak ana, rasa gak ana, sing ana mung eneke Allah. Lah sing muji ning Allah iki pada hakikate sapa? Ya Allah dhewe. Berarti ning kono cocok. Ora ana makhluk sing ana mung Allah. Ora ana siti jenar sing enek mung Allah. Karena apa? Rasanya sudah nyampe di situ. Kenapa? Keberadaan manusia itu pada hakikatnya fana. Yang hak cuma keberadaan Allah ilahi Rabbi. Paham ya? Jadi makanya ojo gampang mengeluh. Lah sing dadekne aku ngeluh ki sapa? Ya Allah, ya ngeluh wae. Lah ya penak to. Ojo gampang susah. Lho sing dadekne aku susah ki sapa to, Pak? Ya Allah, ya susah wae. Wong susah ra penak, ya penak sing gak susah to. Dadekne gak susah ae. Dadi sebenarnya susah ora susah. Iki sing kuwasa dadekne iki Allah. Loh, ketika sampai sudah tidak mengenal adanya keberadaan manusia atas diri sampai yang ada keberadaan Allah, pada hakikatnya, yo dadekno ae ning seneng. Ning enak, aja ning susah. Lha sampeyan to, ibaratnya cara mlaku. Wis mengenal karo sing dadekne susah karo sing dadekne seneng, salahe mbok jaluk. Susah ya jaluk seneng nih. Kuncinya kan gampang. Ut'uni astajib lakum. Jaluk iki ya Allah. Kula nyuwun dikai ngene ngono gak ngono tok. Ketika sampean menentukan keberadaan sampean atas kesusahan, iku pada hakikatnya sampean jaluk ning Gusti Allah ning kesusahan. Lha sampean jaluk ning Gusti Allah kesenengan, ya dadekno kanthi seneng sampean iki. Karena apa? Pada hakikatnya eneke sampean iki karena eneke Allah. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ketika orang sudah mengenal dirinya yang ada cuma Allah, maka dirinya lah yang menentukan seneng atau ora seneng, cukup atau ora cukup, bingung atau ora bingung. Lha wong sampean gumantunge gandolane karo ati akal karo pikiran. Lah ati akal karo pikiran sampean iki gak iso nulungi apa-apa ning sampean. Rono la haula wala quwata illa billah. Ati akal pikiran iki sing jatulung ning Gusti Allah mbok jali tolong. Lah sampeyan njeluk tolong ning makhluk Gusti Allah, jelas makhluk iku gak kuwasa nulungi, jelas gak kira ditulungi sampeyan. Berarti paham gak? Ini ngaji hakikat. Ngaji wahdatul wujud bukan ngaji syariat. Ngaji syariat ya jelas awake dhewe njaluk tulung ning Gusti Allah ya lantarane manungsa. Tapi awake dhewe iki sudah tidak mengenal manungsa. Ngaji wahdatul wujud yang dikenal cuma adanya Allah. Jadi rasa lara iku udah ono. Melecor yo gak ono, sing ono mekur ini wajah tu wajhiya lil ladzi. Lah lil ladzi kuwi mau fadharas samawati wal ardi. Dadi sekabehane wajah sing ngebek-ngebeki langit bumi saisine kabeh wajahe Allah ilahi Rabbi. Kenalan sing mbok kenal wajahe artis-artis tok.
Kalau kita sudah mengenal sekabehane wajah adalah malikullah, wajahnya Allah, maka tidak akan kita membedakan satu sama yang lain. Kenapa? Banyaknya wajah karena Allah menjadikan suatu utusan untuk menyampaikan bahwasanya nikmat Allah akan disertakan utusannya. Contohnya wajah pelem. Sampai mangan pelem otomatis pertama mbok kenal wajah. Kenapa? Wajah menyampaikan keberadaan wujudnya Allah dengan rasanya yang disampaikan oleh Allah, kenikmatannya Allah. Sampai mangan pelem rasanya pelem. Wajah karo semangka padha apa gak? Gak padha, Mas. Semangka mosok rasane pelem. Nah, sing dadekne rasa semangka rasa pelem sapa? Siji, mung beda wajah. Jadi wajah itu sebagai utusan Allah sing ngebei langit bumi saisine. Makanya itu disebut Nur Muhammad. Tapi Nur Muhammad kabeh wajahe sapa? Wajahe Allah. Nah, saiki sampean mangan sego, mosok kate rasane lontong. Sego sing ditim ning dandang karo lontong jelas gak padha rasane. Buktine sampean tak mangan sego wetenge enak, kuat, jarine sampean lho ya. Nak mangan lontong nguyuan, ngompolan. Lho. Berarti ning kono kan bahane padha tapi ning kono wajah gak padha. Allah menunjukkan suatu kehormatan yang berbeda. Makane seneng karo susah, wajah ora padha, mesti rasane ora padha. Salahmu kakean mangan susah. Mangan seneng ae. Engko lek enek susah-susah aja mbok tuku, ngaliyo. Milio sing seneng-seneng ae. Lah piye carane? Ya kabeh ana ilmune kok. Lha lek sampean memahami ilmu wahdatul wujud, susah seneng iki sing nentokne sampean, karena eneke mung Allah. Kalau kita cuma mengenal Allah, sebenarnya susah seneng gak ono bedane. Karena susah seneng iki mek ketrimo wajah. Pada hakikatnya wujudnya susah, wujudnya seneng eneke Allah wujud yang satu. Jadi makanya ya, wong iku lak seneng mesti nemoni kesusahan. Karena niku kul huwallahu ahad, Allahus somad, komplit. Seneng tok ora susah, yo gak komplit. Ya bukan? Iya. Makanya nek seneng nek susah ki biasa. Karena apa? Sampeyan manggone ning diwujud kang siji. Lah wujud kang siji kuwi ya dipanggoni seneng karo susah. Nek swarga ya ana neraka. Lah pengen mlebu swarga tok gak ro rasane neraka, ya ora komplit. Melana al insanu makhluqata wanisa. Manusa panggone salah lan luput. Lah wis salah mesti mlebu neraka. Lak luput mesti mlebu neraka. Lak bener mlebu warga komplit. Lha sampean iki gak sami ke swarga neraka komplit. Ya swarga, ya neraka, ya swarga komplit. Jadi tujuannya Allah Ta'ala menjadikan kita jin dan manusia gitu. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budu. Abud itu apa? Lillahi ta'ala Allah. Aku dadekne seneng monggo, dadekne susah monggo, dadekne melarat monggo, dadekne sugih monggo, terus dadekne apa-apa jare sampean. Sing penting lillahi ta'ala. Iku orang wahdatul wujud. Kenapa? Dadekne enek aku monggo, dadekne gak enek ya monggo. Karena lillahi ta'ala sing enek pada hakikate mung eneke panjenengan Allah ilahi rabbi. Paham Kak? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.